Mari kita mulai pengajian kajian tasawuf al-mungkin minal dhalal li hujjatil Islam al-Ghazali. Kemudian al-muhaqqiqnya yaitu Dr. Abdul Halim Mahmud, ya, Profesor Mufti Al-Azhar. Wa nattabaha ala hadil ma'rifati ta'amula fi salasati. Dan wanumbihu, ya, wanumbihu, mengingatkan ingsun ala hadil ma'rifat, atas ma'rifah atau pengetahuan ini kita amuli lawan ngangen-ngangen fi salasati umurin di dalam tiga perkara. Kira-kira perkara. Al-awwalu, sing pertama, hidayatu hali iblisa, mulaine keadaan iblis. Hal itu perubahan itu hal, ya, tingkah, cara gen tingkah, tapi maksudnya keadaan yang berubah-ubah. Wa nau kaifa wusifa, stune iblis disifati iblis bi annahu kana, stune iblis bukan ana iblis iku muallimul malaikati, ya, iku muallimal malaikati, ya, apa gurune para malaikat. Iblis ki, ya, asalnya Azazil, ya, dari bangsa Jan, ya, dipilih oleh Allah karena dia terbaik, ya. Kemudian dia dijadikan gurunya para malaikat. Tapi summa sakoto, dia gugur, ya, antara jitil kamali, dari derajat sempurna, bimkholafati amrin, sebab nyalai siji perkara, ya, menyelisih satu saja, wahidin kang siji, ya. Apa itu, ya? Irtiroron krono arai terbujuk, tertipu, ya, tertipu. Bima indahu, bima klan perkara indahu kang ono sandinge iblis, ya, yang kita punya, yang dipunyai iblis, yaitu minal ilmi, saking ilmu, saking cerdasnya, saking dhuwure ilmu, ya, dia ini malah tertipu oleh ilmunya sendiri. Wa ghaflatan, lan lali, lupa, an asrarillahi, saking rahasia-rahasianya Allah, fil istibadi, ing dalam oleh menjauhkan amrit, ngeduhake Allah, ya, oleh amrit. Walam yaskut, lan ora kepleset, ora gugur, ora tiba sapa iblis antara jatihi, saking derajat iblis, illa bikiya satihi, bikaya satihi, kejaba cerdase iblis, pinter iblis, ya. Wa fatonatihi, lan cerdase iblis, wa tamassukihi, lan cekelan iblis, bima ulihi, kelawan logikane iblis, logikane dhewe, ya. Fi qaunihi, ing dalam anane iblis iku khairan, luwih bagus, min adama, saking
Nabi Adam alaihissalam. Hanya satu kesalahannya, yaitu dia tidak mau sujud kepada Adam. Ya, tidak mau sujud kepada Adam. Mengapa? Dia merasa lebih tinggi dari Adam. Ya. Jadi merasa lebih tinggi itu perasaan satu. Ini sebetulnya tetusan saking perasaan-perasaan lain. Perasaan lain itu banyak. Yaitu satu, dia sangat bangga terhadap kedudukannya sebagai muallimul malaikah. Gitu. Yang kedua, dia merasa pinter diri. Nah, jadi apa sumbernya dari mana ini? Dari aku, dari anaknya. Padahal dia harus melihat hakiki sebetulnya. Dia tidak mampu melihat hakiki. Yaitu apa itu hakiki? Asrorillah, rahasia-rahasianya Allah. Nah, ya. Fatanabbal khalqu bihadzal rumuzi. Fatanabbaha mongko eling apa al khalqu makhluk. Ya, bihadzal rumuzi kelawan ikilah inti ala annal balahata ing atase setune akal sing kurangnya akal. Kurangnya akal ya, itu akal yang normal saja ya. Iku adna luwe cedak, luwe ngasor. Ilal kholasi maring ikhlas, maring murnian. Min fatonatin tinimbangane kecerdasan batroa kang cemerlang. Asal matahari ya, wakia satin kisotin lan cerdas tapi kurang. Ada kekurangan di situ, yaitu dia tidak bisa menangkap hakiki. Asani yang kedua, apa itu? Ilmu ma'rifah itu, ya. Iku halu Adamin, keadaane Nabi Adam, ya. Keadaane Nabi Adam alaihissalam. Wa annahu lam yakhruj minal jannati, ya. Tanstune Adam ora metu, tidak keluar dari surga, tidak terusir, kecuali illa birukubihi, sebab kejaba sebab nglakoni Adam, ya. Nahyan ing larangan wahidan kang siji. Larangannya cuma satu yang dia langgar, ya. Liu lama supaya dikawruhi anna fi rukubin nahi, stune ing dalem nglakoni larangan apa ibtola i'tiqadil kamali. Nah, ibtolal kamali membatalkan kesempurnaan, bisa menggugurkan kesempurnaan. Liqalihi maring zat kang nyipta Adam, atau i'tiqad di situ bisa i'tiqad, ya. Keyakinan terhadap kholiknya, keyakinan i'tiqad, kepercayaan kepada kholiknya. Nabi Adam itu tahu itu dilarang oleh Allah, ya. Tapi dijalankan, ya. Dijalankan itu membatalkan keyakinan itu seolah-olah batalke nek itikote nek Allah kuwi wis nglarang, seolah-olah kan begitu, okay? Tapi mboten, ya, mboten. Jadi keplesete Nabi Adam itu bisa membatalkan
atau menghilangkan kesempurnaane Adam. Ya. Al-amru salis utawi perkara sing kaping 3 iku halu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, keadaane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna hadzal maghura maka stune wong kang ketipu ya, wong kang ditipu iku la'allahu menawa menulak hadzal maghrur iku yakul ngucap hadzal maghrur innahu setuhune annahu ing stune Rasulullah iku lam tuslam burung dipasrahke lalu maring Rasulullah apa rutbatul kamali sempurnane apa itu tingkatane sempurna, level sempurna. Rutbatul kamal. Kuwi orang yang tidak paham ya, tidak paham. Mengatakan mungkin Rasulullah itu durung diparing kesempurnaan kalau gitu. Ya. Nah, mengapa belum diberi kesempurnaan ya? Nah, itu penjelasannya di bawah. Suma innahu nulis tune sallallahu alaihi wasallam lam iku lam yazal selalu lam yazal selalu yulazimu menetapi menetapi al-hududa ing batas-batas. Rasulullah selalu tetap di atas batas-batas. Wa yuwadibu alal maktubati lan selalu disiplin dalam kewajiban-kewajiban ila an akhiri anfasiki maring setemuka maring akhire napase Kanjeng Nabi sampai akhir, sampai menghembuskan napas yang terakhir. Rasulullah itu selalu setia, selalu disiplin terhadap semua kewajiban dari Allah SWT. Sholatnya ya, sehari-hari ya, jamaahnya terus ya. Rasulullah tidak pernah terlihat sholat tanpa jamaah. Ya, ketika Rasulullah meninggalkan Madinah, kadang-kadang diwakilkan Abdullah bin Umi Maktum ya, untuk menjadi imam. Rasulullah pergi ya, selalu begitu. Di tengah perjalanan Rasulullah sholat qashar ya, jamak qashar ya, terus begitu. Subuh ya subuh raknat qashar ya, ya, terus sampai akhir hayatnya. Bal yazidu faradhi, bahkan beliau ini ditambah dari yang fardu. Wa aujaba tan wajibake Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi at-tahajjud ing tahajud. Jadi tahajud niku kalau Rasulullah wajib. Walam yujab ora diwajibake ala ghairi ing atas saliyane Rasulullah. Tidak diwajibkan selainnya. Wa qila lahu lan den dawuhake kepada beliau difirmankan ya. Ya a'udzubillahi minasyaitonir rajim ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Ya ayyuhal muzammil hai nabi sing kemulan. Ngateko sira berdirilah alaila ing dalem bengi iki. Illa qalila. Alaila ing dalem wektu bengi ya. Illa qalilan kejaba ing sithik. Nisfahu ing separone ing dalem separone alail. Awingkus utawa ngurangana sapa sira minggu saking mengkonolah nisfahu qalilan kelawan sedikit ya, digeser-geser sedikit tidak apa-apa, separuh malam ya, geser ya. Nah, jadi supaya kamu tahajud ya. Jadi tahajud di situ separuh malam berkurang atau sedikit ya malam, tapi sholatnya terus harus.
Wa inna ma ujibat alaihi, hanya saja ya, sholat itu diwajibkan ya, alaihi atas Nabi. Wa inna ma ujibat ang besine den wajibake alaihi ing atas kanjeng Nabi apa hadhiz ziyadatu, ikilah tambahan. Jadi tambahan ini diwajibkan atas beliau li'annal khazanata, krana setuhune napa niku gudange nggih, perbendaraan ulama sedada semangsa-mangsa tambah-tambah apa al-khazanah, apa jauharuha, apa jauharuha, substansine khazanah, apane nafasatan edni wa syarafan lan mulyane. Jadi bisa dihayati ya, bisa menjadi mulia, bisa menjadi lebih indah di dalam sholat malam ya. Yang bagi ayazdada isnuha ikaman wa ulwan, maka sayugiya juga baik juga ayazdada yang tambah-tambah apa khasatu apa ya, nah isnuha bentange menggunakan khazanah apa nih ihkaman ukwe wa ulwan lan luhuri. Falidhalika mongko krana mengkono-kono kula masjada ora apa sada atau yang bagi falidhalika mongko krana yang bagi ayat zada qilatin ucapake fi ta'lili ibad ijabita hajjuti, ing dalam alasan ing dalam ilate wajibake tahajud apa inna sanulqi, kata-kata inna sanulqi. Jadi ketika tahajud itu menjadikan benteng ya, benteng kemuliaan di dalam diri, kebersihan jiwa dan ketinggian derajat di dalam tahajud itu. Mengapa? Karena ketika kita tahajud itu Allah menambah lagi, menambah ilmu, menambah hikmah dan sebagainya. Ya, di situ dia makin kuat. Ketika orang bertahajud itu kan menjadi kuat, itikotnya kuat, wataknya kuat, watak kebaikan, okay? Kuat, makin kandel. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna sanulqi 'alaika qawlan tsaqila. Inna sunning ingsun Allah iku sanulqi bakal nibake ingsun, nyelahake ingsun alaika ing atase sira qaulan ing pengendikan dawuh sakilan kang abot banget. Nah, karena Allah akan berfirman kepada Rasulullah SAW dengan firman yang banyak ya. Maka Allah mempersiapkan Rasulullah SAW ya, untuk menerimanya. Nah, caranya apa? Tahajud ya. Nah, gitu. Jadi ketika beliau tahajud ya, lalu sudah siap beliau itu menerima apa? Qaulan tsaqila, pengendikan sing abot. Inna nasyiatal laili, setuhune tengayungi, maksudnya sesuatu yang tukul malam ya, bengi. Ya nasyiatul lail iku asyaddu, lebih keras apa nih watan pemahaman, watan pijakannya
ngateke ya. Jadi bijakane. Wa aqwam lan lebih lurus apane ilan oleh dingendikane. Ya, lebih lurus, lebih jelas. Jadi malam hari niku para ulama selalu mendapatkan ilmu-ilmu di malam hari, tambahan-tambahan ilmu. Imam Syafi'i niku ketoke sare, nggih, kali film ngoten. Tapi jebule mboten, ketak-ketik. Niku mikir napa niku ilmu. Ya mikir fikih. Ya. Ngoten. Ulama niku kathah sing ngoten. Nggih. Nalika mau dicabut nyawanya oleh Allah SWT, ya, oleh malaikat Israel, nanti dulu, saya tak mikir dulu, itu masalah waris, ya, masalah waris, ya, haul itu bagaimana, ya. Nah, kalau habis barbit cabut silahkan, ya. Jadi tidak berhenti berpikir, ya. Jadi kalau para ulama, para ukama itu sedikit-sedikit berpikir, sedikit-sedikit berpikir. Tapi kalau orang seperti kita ini pikir-mikir sedikit, mikir-mikir sedikit. Nah, ini yang berbeda. Sehingga kita ini otaknya nggak semakin banyak ilmunya ya. Malah kadang-kadang saya entek gampang oleh haram. Apa haram? Apa? Penyakit haram niku napa? Tikun. Ya. Tapi ulama kayak Mbah Maimun Jubair umur 90 ke atas ngomongane ngendikane sing napa? Gemelantang, ya kan? Iku ulama-ulama niku kathah ngoten. Imam Abu Hanifah niku usianya 70 lebih, 80 lebih ya. Tapi gemelantang. Begitu. Syabdul Qadir Jalani ya, tidak lupa. Karena akal itu dipakai betul ya, digunakan, dikeburi, disiangi ya, ditajudi ya. Nah, karena inilah Rasulullah SAW diperintah oleh Allah seperti itu. Fatabayyana lahu, maka jelas lahu kedue Kanjeng Nabi apa anna hadis sholawati, sesungguhnya sholat-sholat ini dia ya as-sholawat, yaitu sholat fardu dan ditambah tahajud ya, iku hisnul kamali. Napa hisnul kamali? Bentenge kesempurnaan. Fala yabqa illa bihi. Fala yabqa mongkora tetep, fala yabqi mongkora tetep apa mungkar kamal illa bihi coba kelawan mengulah hisnul kamal. Niki kita dituntut untuk ma'rifah. Ma'rifah itu para ulama banyak yang memberikan resep secara dokter ya. Piye carane ma'rifah karo Gusti Allah niku ya. Nah, ma'rifah datang Gusti Allah. Ada seorang ulama di Sumatera ya. Pada abad yang lalu ya. Kira-kira abad ke-16 yaitu Syamsuddin As-Sumatrani di dalam Mir'atul Muhaqqiqin niku orang itu kalau ingin ma'rifah kepada Allah maka dia itu harus memahami apa? Memahami yaitu dua bagian ma'rifah niku, ma'rifatullah niku.
nek Gusti Allah itu ada dalam nek ma'rifat niku wonten ma'rifatut tanzih kalih ma'rifatut tasbih. Ma'rifatut tasbih. Ma'rifatut tanzih kalian apa? Ma'rifatut tasbih. Kalau ma'rifatut tanzih niku Gusti Allah Ta'ala. Allah Ta'ala niku tidak bisa disentuh oleh pikiran, oleh akal, tidak bisa disentuh. Okay? Tidak bisa disentuh oleh perasaan, tidak bisa disentuh oleh pemahaman. Ta'ala, transcendent, Ta'ala. Kata nggih. Niku tanzih bersih Allah. Jadi semua makhluk dan sebagainya ini tidak bisa dikaitkan keserupaannya dan sebagainya ya, kepada ma'rifatut tanzih, itu membersihkan Allah. Allah itu bersih ya, dari sifat-sifat yang tidak pantas ya. Yang kedua napa niku, nah saya masih ma'rifatut tanzih dulu ya. Ma'rifatut tanzih ini maka disebut la ta'ayyun, tidak bisa dijelaskan. Niku kan tengene muraqabat wonten niku maghrib nggih. Maghrib niku la ta'ayyun. La ta'yin, la ta'ayyun. Nggih. La ta'ayyun niku tidak bisa dijelaskan. Jadi niku zat Allah, tidak bisa dijelaskan. Kaitannya dengan zat. Nah, ngoten. Nah, sing kedua niku namanya tasbih. Iki tasbih niku sing ta'ayyun. Ta'ayyun. Ya. Sing nyata iso ditangkap dengan indera. Sing panca indera. Ya. Nah, ngoten. Nah, Allah itu ada wonten ning mboten saged dipun pikiri bentuknya apa, tidak bisa. Ya. Ukurannya apa? Batas-batasnya apa? Tidak bisa. Satu pihak Allahu Akbar, satu pihak Allah itu ada dan dekat. Nah, itu kan dia angel, dekatnya sepro cedia banget. Ya. Dan itu ada di dalam firman-Nya kan begitu ya. Firman pun Gusti Allah SWT. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Nah, kawula takon menyang aku tentang diriku Allah. Ya. Kondo Muhammad. Ya. Bahwa aku sangat dekat. Qarib itu sifat mubalaghah. Sifat mubalaghah. Qarib sangat dekat. Nah, begitu. Nah, tapi wujud Allah ini meskipun tidak bisa dibayangkan, tapi bisa dipahami. Ya. Nah, bisa dipahami. Okay. Dimengerti dan dilihat. Dilihat melalui apa? Melalui ciptaannya, ngoten nggih? Melalui ciptaannya, melalui makhluk. Jadi Allah niku iso dipun tingali, iso dipikir, iso dipahami melalui makhluk. Ngoten. Melalui makhluk. Nah, alam semesta kabeh ini kan bisa ditangkap oleh panca indera tadi. Nah, panca indera. Jadi wujudnya Esa dan merupakan hakikat wujudat maujudat. Hakikat maujudat itu ya niku mujudake bisa memberikan pemahaman bahwa Allah itu Esa, tunggal, siji. Nah, siji. Kunhinya Allah
kunhinya niku nggih tidak bisa diungkap, ora iso diceritake, ya. Tidak bisa dikatakan apa kunhullah, tidak terjangkau oleh akal, angan-angan, dan tidak bisa dikiaskan apa-apa, ya. Tidak bisa dikiaskan, bahkan tidak bisa dirasa. Niku kunhullah, ya. Nah, kunhullah niku. Nah, jadi kunhu zatillahi, zatil haqqi niku la ta'yun. Maksudnya tengene sing tanzih kula wau, nggih. La ta'yun. Nah. Jadi zatullah niku adalah kunhu zatil haqq. Sejat kunhu niku anu paling rahasia. Ya, paling rahasia ini pun zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sebabnya ilmune menungso lan ma'rifah, karena manusia itu punya ilmu, dan dengan ilmunya, dengan ma'rifahnya, maka para salik niku sing ngambang Torikoh datang Gusti Allah SWT, ya. Para wali, para nabi tidak mampu memikirkan Allah, tidak bisa menjangkau akalnya kepada Allah SWT, dan tidak bisa menembus kepada kunhullah itu, zat Allah, tidak bisa menembus, tidak bisa. Semua termasuk para nabi tidak bisa sampai kepada kunhu zatil haqqi. Oleh karena itu Rasulullah SAW bersabda di dalam hadis qudsi, ya, apa sabdane mau nggih, sabdane Gusti Allah, sabdane Kanjeng Nabi Muhammad SAW nggih, napa tafakkaru fi khalqillahi, kowe kabeh mikir-mikir, berpikirlah mengenai makhluk Gusti Allah, ya. Wala tafakkaru fi dzatillah, ojo mikir zate Gusti Allah. Itu termasuk berlaku untuk nabi, apalagi kita ini, ya. Orangnya kita ini cara berpikir, ya, cara berpikir, ojo mikir-mikir kok belajar mikir zat Gusti Allah, enggak boleh, ya. Ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim, ya, bukan hadis qudsi ini hadis pengendikan qudsi Rasulullah SAW. Ini juga ditulis oleh ulama, yaitu Hamzah Al-Fansuri, ya, di dalam kitab Syaraful Asyiqin. Syaraful Asyiqin, minumane wong-wong kang padha asik nyang Gusti Allah, man demen karo Gusti Allah, ya. Wa kana ta'ala, tetapi Allah ini, ya, Allah ini suka untuk dikenal, ya. Wa kana ta'ala yuhibbu ayyun rafa fi la ta'ayyunihi. Di dalam la ta'ayyun, tadi kan la ya ta'ayyun mau sing tanzih, sing pertama tanzih itu tidak bisa dijelaskan itu, tapi Allah itu di dalam la ta'ayyunnya itu sudah bersabda dalam hadis qudsi, ya. Apa sabdanya, ya? Nah, ketika Allah itu senang supaya dikenal, supaya dimakrifati, lalu Allah menciptakan langit, bumi seisine. Ngerti enggak? Ya, langit, bumi seisine. Ya. Mengapa? Ya karena Allah ingin supaya dirinya dikenal, ngerti lho.
senang dirinya dikenal. Nah, untuk dirinya untuk dikenal, ya Allah mencipta supaya sing dicipta niku kenal kan Gusti Allah, ngoten ya, supaya kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, niku. Apa hadis qudsi tadi? Kuntu kanzan makhfiyah. Aku ini perbendaharaan yang tersembunyi. Ya. Gudang yang tersembunyi. Wa ahabbu an urofa. Tetapi aku cinta untuk dikenal. Aku Allah. Aku dicinta untuk Allah. Ya. Aku cinta untuk dikenal. Maka aku fakholaktu, ya, kholqon, maka aku menciptakan makhluk. Fabiya arafuni, maka mereka mengenal melalui aku juga mengenal diriku, mengenal diriku. Masya Allah, ya, Allahu Akbar. Ya. Lalu kemudian Allah mencipta. Ini di dalam kitab Syarhul Asyiqin, dan ini Syarhul Asyiqin kan mengambil dari para ulama yang dulu, ya, para ulama yang dulu seperti Abu Yazid Al-Bustami, ya, Imam Junaid Al-Baghdadi, ya, tentu dari riwayat-riwayat sampai kepada baginda Rasulullah SAW. Nah, ketika Allah itu cinta untuk dikenal, maka di situ Allah masuk ke dalam tajalli. Tajalli itu penampakan. Tajalli. Nah. Jadi ketika Allah itu tajalli, maka Allah masuk ke dalam ta'ayyun. Tadi adalah ta'ayyun, sadurunge dikenal. Basa Allah membuat langit seisinya dan ingin dikenal, maka beliau tajalli, Allah tajalli, maka disitulah masuk ke dalam level ta'ayun, ya, tingkatan ta'ayun. Ta'ayun itu jelas, bisa dijelaskan. Ta'ayunnya di mana? Ta'ayunnya, ya. Nah, ini ada 6 tingkatan di dalam ta'ayun, ya, untuk memahami ta'ayun Allah, ya. Ta'ayun untuk memahami wujudullah niki, ya, niki maka orang-orang atau orang yang ingin memahaminya itu ada derajat-derajat ilmu. Derajat-derajat ilmu, nggih, ingkang kasebut nggih menika martabat 7. Niki tengene tasawuf wonten martabat 7. Martabat 7. Lah martabat 7 niku, ya, napa niku, ya. Nah, martabat 7, nggih. Niki ingkang dipun pelajari para wali, ya, kados Sunan Bonang, seperti Sunan Kalijogo dan sebagainya. Ya, ini martabat 7 umum para sufi, ya, yang sampai ke tanah Jawa. Jadi di Indonesia ini berhutang budi kepada para sufi karena mereka datang di tanah Jawa dan di Nusantara, okay, itu memberikan ajaran-ajaran ketasawufan sing disenengi karo wong tanah Jawa asli, ya, disukai oleh orang-orang yang memeluk Hindu dan Buddha sebelumnya, dan mereka tanpa kekerasan, tanpa apa-apa, dengan gelombang-gelombang pemikiran dan perasaan cinta kepada
Allah, mereka kemudian bisa menjadi Muslim dan terus-menerus ya beriktikad yang Sunni, yang Sufi berkembang sampai sekarang ini. Mila wong Indonesia, wong Islam, wong Indonesia kuwi ora kesusu, ora sabaran, tidak sabaran, tetapi orangnya sabar, berjalan, perubahan diterima, ya, diterima dari waktu ke waktu, ya. Coba dulu itu ketika monoloyalitas diterapkan, harus loyal terhadap Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45. Apa yang terjadi? Ya, yang terjadi ulama-ulama terima, oh ini kepunyaan saya, tidak masalah. Wong Islam konil dasar Islam, organisasi dasar Islam kok gak kena, kudu Pancasila, tidak masalah. Ya. Karena Pancasila itu intinya adalah justru di dalam Al-Quran itu ada semua. Atau katakanlah bahwa dari Al-Quran itu diperas, diambil, ya, di dalam apa? Pancasila. Gitu ya. Ya, ini bukan urusan dengan agama lain. Agama lain tentunya, oh ya, terima semua. Nah, silakan, ya. Nah, ini ketika Taliban ya bisa mengalahkan Amerika, ya, sebelumnya mereka dan Mujahidin di Panjshir, ya, mengalahkan Uni Soviet, ya. Nah, dengan apa? Dengan kesabaran atau subut atau sobar luar biasa, ya. 20 tahun diduduki oleh Amerika dan sekarang bisa menang, ya. Jadi Taliban itu kan mazhab Hanafi, ya. Mazhab Hanafi konon katanya Torikoe ini pun Naqsabandi, ya. Kok bisa sekeras itu? Oh iya, ya. Bisa keras karena berhadapan dengan apa yang dianggap sebagai penjajah itu tadi, pandangan penjajah. Nah. Dan Indonesia tenang-tenang saja, ya. Karena Indonesia itu, ya, mereka masih mengikuti para wali, para aulia, 9 wali. Walaupun datang baru, ya, yang baru-baru, Wali Rauno, Wali Songo, Mlok Sirik ngono kowe, ya, ziarah ngene Wali Songo, ya, kemudian supaya Islam ki ora usah pakai Nusantara, Islam saja, Islam pun Nusantara dan sebagainya, ya, terjadi ribut, ya. Ketika NU mengatakan Nusantara, ya, Islam Nusantara, ini maksudnya Islam mengikuti para aulia, yaitu pendekatan kepada masyarakat tanpa kekerasan, tetapi mendidik mereka dengan tasawuf, ya, dengan thariqah dan sebagainya. Ya ini, ya, bila heran kok ora terpengaruh ya Indonesia ini, ya, karo apa jenenge Taliban menang, ya. Ya orang Taliban itu urusannya kono, ya. Kita urusannya sendiri, urusan bangsa Indonesia, ya. Bagaimana Indonesia ini sekarang keluar dari krisis kesehatan, ya. Bagaimana Indonesia ini mendidik masyarakat, bahkan pemerintah, ya sabar. Pemerintah itu dididik dari mana didikannya, ya? Dididik dari pendidikannya, ya, supaya mereka itu menjalankan syariat Islam, menjalankan apa namanya itu taat kepada Al-Quran, hadis, ya,
ijma, qiyas, para ulama dan sebagainya, ya itu kan dari kecil ya. Jadi di Indonesia ini sekarang Islamnya diwarnai bukan oleh perjuangan fisik, tapi oleh ilmu. Maka ilmu pengetahuan dikembangkan melalui perguruan tinggi, diwarnai dengan intelektualisme perguruan tinggi. Oke, mila perguruan tinggi Islam itu begitu banyaknya, madrasah begitu banyaknya, sekolah-sekolah ya, begitu banyaknya, di SMP, SMA semua ya, biyen tajam antara umum dan agama ya. Saiki wis ora ana batasan umum pelajar agama, guru umum guru agama, sekolah umum sekolah agama, sudah semakin tipis sedikit ya. Nah itu, maka di Muslim di Indonesia ini diwarnai dengan ilmu pengetahuan. Jadi debat ya. Ketika ada orang yang sangat jelek ya, seperti Muhammad Kace gitu ya, menghina dan sebagainya, jajal deh kaya ngono kuwi ning Arab kono. Langsung mati. Langsung mati digorok ya, gitu. Tapi orang Indonesia enggak, serahkan ke polisi. Biarlah dia yang menangani, mereka yang menangani. Orang kok bertindak dewe, enggak ada. Ini kan namanya Indonesia itu diwarnai dengan apa? Ilmu pengetahuan. Dengan keterdidikan. Keterdidikan, dididik para wali dan para ulama sampai sekarang ini. Ngoten. Ora kok berangasan. Berangasan kaya ngono kuwi langsung geger terus revolusi ya ora. Revolusi maksudnya apa? Dia dari agama lain mlebu ning ngene omahe ya, mlebu kita ning omah kita. Omahe diacak-acak, kasur dibuak ya. Lemari diuncalke diburak-abrik. Itu kan biasane MUI begitu ya. Diubrak-abrik dinyek ra genah, tidak tapi deloke sabar karo senyum. Nah, iki nang ngono nek. Nek wong ngadepi wong edan, wong malah edan ya padha karo wong edan ya. Sama dengan gilanya. Kalau menghadapi orang gila, lah kita ini wong waras ya senyum-senyum saja tuh. Sama dengan anak kecil. Anak kecil ngamuk-ngamuk ya. Buahi sebarang ning omah ya. Malah kalau perlu banting piring, wong tuane arep melu banting piring. Arep ngamuk anake umur balita. Ya. Ya ndak, kita ini melihat anak justru sayang ya. Sayang ya. Aja moyo ngono ya. Ini praktikasi mainan yang lain dan sebagainya. Nah, begitu. Itu namanya orang dewasa ya. Dewasanya orang itu adalah dengan pendidikan yang baik. Nah ini saya kira orang kaum muslimin Indonesia ini matang dan terdidik dengan baik sampai sekarang ya. Saya melihat seperti itu. Ya. Nah. Ini tadi martabat 7 itu tidak bisa diterangkan sekarang ya, besok insya Allah ya, karena ini bagaimana cara ma'rifatullah niku sing pertama unggane ini menika ma'rifatullah ya, ingkang tanzih lan ma'rifatullah ingkang tasbih ya. Intine ma'rifatullah ingkang tanzih niku la ta'ayyun, mboten saged di apa-apa, kita ndak bisa nangkap ngoten nggih. Sebab niku kaitane kali zat. Zat kuwi ora iso dipikir. Nggih, ora iso dipahami. Ora iso dirasa. Ya, ora iso dijangkau kalian akal. Blas mboten saged. Nah, sing tasbih niku sing ta'ayyun. Nggih. Ta'ayyun sing kelihatan, ya, kelihatan. Mengapa di situ kelihatan ya?
Karena ta'ayun ini Allah sudah menciptakan alam jagat raya ini. Nah, alam jagat raya inilah jalan untuk mengenal Allah. Niku saking senenge Gusti Allah supaya dikenal, menciptakan alam seisine, dari alam seisine itulah kemudian manusia kenal. Ngoten lho. Nah, kenal dateng Gusti Allah. Nah, niku jalan arep wae. Sing intine teng mriku, ya. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi wedi kare Gusti Allah niku kaitane kalian iman. Gitu. Imane saya gedhe, saya kandel niku semakin wedi. Inggih kaitane kalian ilmu. Nggih. Ilmune saya akeh, saya dhuwur, saya wedi. Soale ilmune saya sithik, saya ora wedi. Ngono lho. Saya rawati dateng Gusti Allah. Niki nek teng mriki kacane 161. Sami kali niki no mboten namake sampean tetep teng mriki. Famara bil khaufi. Famara mongkon li perintah sebab Allah lan niku lho. Bil khaufi kelawan wedi. Lan wedi. Wa aujaba lan majibake Allah hu ing khauf. Wa syarrata lan nyaratake sapa Allah hu ing khauf fil imani ing iman. Iman niku disyaratake wedi lho. Nggih. Nek wong ora wedi ngono ora iso iman. Jadi syarat utama iman iku wedi. Mula wong mualaf saiki wae kira-kira mualaf nggih. Nah, niku malah wong pinter-pinter. Nggih, wong pinter-pinter sing mualaf niku. Piyambake niku masyaallah ya. Mendalami tanpa mendalami Quran tapi mendalami Injil, mendalami Taurat. Terus jebulane ana kata-kata Ahmad teng mriku. Muhammad teng mriku. Niku nek ra wong pinter ra iso. Sebab piyambake harus tahu bahasa asli kitab Injil. Nggih menika kitab bahasa Aramaik apa Ibrani nggih, Hebrew nggih. Niku sing digunakake Nabi Isa niku napa? Nah, oh ternyata niki niku ketika terjemahan niku ada kata parekletos misalnya. Itu apa saja ya. Oh ya, ngoten. Oh ternyata sampai kepada Ahmad. Oh persis kalian Al-Qur'an ya. Al-Qur'an niku nggih menyebutkan ya'ti min ba'dismuhu Ahmad. Bakal teko sama sing jenenge Ahmad. Lah niku ternyata tidak ora ana wong napa niku Hindu mlebu Islam. Alasane ternyata tengene kitab piyambake niku kitab napa niku beda napa niku. Nah niku wonten setunggalipun beberapa ayat yang mengatakan bahwa besok akan datang yang namanya orang itu Muhammad ya. Ini bahasanya bahasa Arab. Ya kali terpapat sahabatnya ya. Papat temannya berjuang.
melawan orang-orang kafir. Okay. Nah, niku ternyata papat itu cocok, ya. Kalian Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Ya, ngoten cocok. Mlebu Islam. Iki atos pun lah sing saking apa niku Eropa niku wong sing pinter-pinter matematika, pinter napa niku ilmu-ilmu kedokteran dan sebagainya. Mereka mlebu Islam. Wong pinter-pinter nggih. Nah, ngoten. Sing wangkon tenan kaya anu ra krungu Cina iki. Masyaallah, ya. Cina niku saya heran niku, ya. Wong dikai peringatan karo Gusti Allah ora krasa. Banjir buandak wah kira keran. Udian pasir ora krasa. Ya kaya Firaun. Ya, kaya Firaun si Jinping niku kaya Firaun niku ya. Ora krasa kabeh. Ngarani jenenge niku napa bisa mengendalikan manusia, bisa mengendalikan alam ini, ya. Nah, gitu. Tidak sampai saking wandele apa kufuri, ya. Materialisme wujudnya. Nah, ngoten. Falidzalika la yutasawwaru mongko krana arae mangko ngono amara bil khauf la yutasawwaru ora kena den gambarake apa ayan faka arep ento misah mecat sapa mukminun wong mukmin an khaufin saking wedi wa indofa senajan apes apa khauf mesti ana wedine nek wong mukmin niku mesti ana wedine. Nah, aku mati ya, bro. Ya, ono wedine. Walaupun wedi itu lama-lama, ya, buatan patos kuat lama-lama. Tapi nek jamu wong temu saya wedi, berarti dia kurang mukmin. Wedi karo Gusti Allah. Ya, ada mukminnya. Iman karo Gusti Allah. Nggih, wonten kathah cerita niku kula buka YouTube barang. Nggih. Mlebu agama iki, tapi dia itu merasa sedih ya. Mencari terus ya. Sopo aku ki nang apa ning donya iki? Pertanyaan sederhana. Ya. Arep ning ndi? Ya. Arep ning ndi jane aku ki? Niku piyambake niku mlebu agama Kristen dhisik, agama Katolik, agama Buddha, agama Hindu, Islam mah teroris. Ya. Terus agama lain-lainnya sampai kemudian menjadi tidak beragama tapi bertuhan, percaya Tuhan tapi apa? Karena dia bisa memastikan Tuhan itu ada, tidak mungkin Tuhan tidak ada, ya. Tidak mungkin nak Tuhan tidak. Dia takut kepada Tuhan. Dan dari takut itu golek iman karo Gusti Allah. Dari mana saya ini? Nanti ono sing bersepi kaya topo wonten niku lho. Nah, akhirnya mlebu Islam. Oh, kesini sebetulnya. Apa yang dulu saya sangka begini ternyata tidak. Jahat ternyata tidak. Teror ternyata tidak. Itu dilihat dari ajarannya, bukan manusianya. Nek muslim kan sering ya. Sampai Syakib Arselan ngendika napa niku berkata al-Islamu mahjubun bil muslimin. Islam kuwi pertanyaannya pertama ngeten. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Nek ngoten ya. Islam kuwi dhuwur tinggi ya. Lan ora ana sing dhuwuri meneh. Niku kan pengendikane Kanjeng Nabi. Tapi ana wong sing usil. Usilnya bertanya, "Lah kok wong Islam kok do mundur?" Ya. Sembarang kalah, teknologi kalah. Ya. Piye iki? Tanya kepada Syakib Arselan niku kok. Nah, Syakib Arselan bukan Islamnya, wonge iki lho, ya. Manungsone niku lho. Al-Islamu mahjubun bil muslimin. Islam iki ditutupi karo wong Islam, karo wong Islami. Dengan orang Islam muslimun ya. Ora gelem sekolah, ya. Kemudian galak, berangasan, ya wong Islam.
Wah, aku iki Islam tenan lho, sing ora melu aku iki berarti kowe iki kafir, ngono kuwi. Ya. Jadi dia itu menganggap dirinya itu wahyu dari Allah SWT. Nek ora melu dene engko kafir, dia iki nyekel kunci swarga. Ya, menganggap dirinya apa? Pegang kunci swarga. Kowe mlebu swarga melu aku wis nggo kuncine ngono lho. Niku lah padha karo ya kanca niku. Nggih, kanca-kanca sebelah niku. Ya niku. Nah, zaman Kanjeng Nabi, zaman sahabat apa? Kaum Khawarij. Kaum Khawarij akhirnya banyak yang sadar dan kemudian meninggalkan Khawarijnya. Ya. Niku ketika Abdullah bin Abbas menemui mereka. Ya. Karena orang Khawarij itu menganggap Sayyidina Ali sudah tidak memakai Al-Quran. Terus nah kok malah mengirimkan hakam. Hakam ini kan berarti juru damai. Ini kan zaman jahiliyah, berarti balik jahiliyah, ngoten lho. Pikirannya niku gampang ngoten gampang aja. Berarti nek balik mulai jahiliyah kafir, Sayyidina Ali kafir ngono. Halal darahnya, pateni, ngono lah. Hah? Jadi dia itu menganggap dirinya yang paling benar. Ya. Pateni Sayyidina Ali. Pateni tenang. Ya. Amr bin As aman. Muawiyah aman. Niku sing aku wong telu niku aja dipateni kabeh. Sing mateni sinten? Wong sing hafal Al-Qur'an. Wis tahu kon mulang Al-Qur'an karo sahabat Umar ya. Abu Lula, Abdurrahman bin Muljam ya. Jenenge Abdurrahman bin Muljam. Ora ini kene wireng ngantian sebab akeh sujude. Ya. Ngoten. Tapi apa tok pikirane cekak ya. Carane sumbu pendek. Ya, sumbu pendek. Nah, ketika orang-orang yang berpikir baik, berpikir bisa berdiskusi, bisa berdialog, niku lho sampean kok ngafirake Sayyidina Ali sebab hakam niku kan perintah Al-Qur'an. Perintah Al-Qur'an apa? Fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Ngoten ta ngoten nggih. Ngutuslah sira hakam saking keluarga laki-laki, keluarga suami, lan saking keluarga istri. Nanti mereka bermusyawarah. Niku mawon apa? Perselisihan rumah tangga itu diperintah ngoten. Napa malih niki perselisihan antara para sahabat. Ya, perselisihan antara Sayyidina Ali kali Sayyidina Muawiyah. Ya kita akan gitu. Lebih wajib lagi. Wonten-wonten pun terus yang sadar. Wonten sadar. Wonten sing boten nggih. Diterangake meneh tentang Kanjeng Nabi juga ngomong niku melakukan musyawarah karo wong kafir. Nah, ngoten niku. Bab perjanjian Hudaybiyah niku ya. Niku para bapak sekalian yang saya hormati, ya, ingkang mulya. Nah, niku khauf, ya. Selama khauf niku wonten, menungso niku napa niku iman kalian Gusti Allah. Jadi khaufe dhisik baru iman. Tapi kita ini tidak merasa seperti itu. Mergane napa? Kita niki turunane wong Islam. Nggih, bapake muslim, mukmin, ibune muslim mukmin, kita awet cilik dididik kon ngaji ya, sapiturute dan niku nggih mboten kok terus wedi dhisik baru iman mboten ngoten. Ya. Kita ini wedine melu bareng imane. Iman wedi dhisik apa iman dhisik niku wallahu alam. Tapi ketika orang tua kita mengatakan lain kowe mlebu neraka wedi. Wedi yo sing gawe neraka sinten Gusti Allah, dikaro Gusti Allah. Wa yakunu dafu khaufi lan ana apa apese wedine
mengkonolah mukmin iku biasbi do fi ma'rifatihi miturut apese nggih ma'rifae wong mukmin ilmune wong mukmin wa imani lan imane wong mukmin ngoten wau nggih wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi fadilati taqwa ing dalem fadilah ya apa keutamaan takwa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idza jama'allahul awwalin napa niku komentar Kanjeng Nabi wa idza jama'allahul awwalin wal akhirin limiqati yaumin ma'lum fa idza hum sorat isautin yasma'u absohum kama yasma'u adnahum. Idza jama'a nalikane ngumpulake sapa Allah al awwalina ing umat-umat dhisik-dhisik kabeh, umat kuno-kuno, umat awal-awal, wal akhirina lan umat-umat akhir. Limiqati yaumin maring batas waktune dina menika dina kiamat maklumin kang wis den kapuri faizan mongko dumadakan nalikane jamaah Allah hum utawi mengkonolah al awwalun wal akhirun iku bisautin hum ay yasma'u tegese krungu sapa yasma'una bisautin lawan swara yasma'u kang rungu sapa aksahum pucuke umat awalun wal akhirun kama yasma'u ka dene oleh krungu sapa adnahum paling cedhak-cedhake mengkonolah awalun wal akhirun sing ngarepe cedhak-cedhak krungu nganti sing puwal krungu oleh tebuti Allah. Ya. Gusti Allah Maha Kuwasa ya. Wong zaman awal sampai akhir cecak Nabi Adam tekan sik tutupe dunia ini ya. Masya Allah. Kaya kulo mongko dawuh sapa Allah. Ya yunas eling-eling menungso. Ini stune ingsun iku qad ansatu lakum kot ansatu teman-teman menglengake sama ingsun ngrungokake merhatiake ya ngrungok sapa ingsun lakum maring sira kabeh mundu kholatu sejak nalikane nyipta sapa ingsun kum sira kabeh ila yaumikum temuka maring dina ira kabeh haza ya iki kiamat ya fanus itu ngongkong rumono sira kabeh ya berarti sira kabeh ilal yaumi ilayya maring ingsun al yauma ing dalem dina iki nah monggo saiki kowe aku ki biyen nyipta kowe ya tekan saiki aku ki ngrungokke kowe merhateke kowe ya merhateke kowe ya nyuwara apa kowe nganti nyuwara ngruneke ati iku lho Gusti Allah ngrungokke. Ya saiki piye kono ya kowe saiki gentenan ngrungokake aku innama ya amalukum innama ya ngipusine utawilah amal iku amalukum pira-pira amal ira kabeh amale wis ketokke niku kono iya niku berarti niku amal-amal sing kono iku ketok kabeh gitu nah puter meneh kaya video ngoten niku malah barangnya ketok kabeh. Barangnya ketok. Awet mati mon ketok mun ancane, ya. Turat den balekake apa amalkum alaikum ing atas sira kabeh. Ki lho amalmu delok ya. Kowe bangun masjid, dadi masjid ketok.
Ya. Kowe bangun matur saiki lho ketok. Nggih. Walaupun mithqala dzarratin senajan apa sak teteke sithik kaya semut budak niku ketok glodro. Ya. Mithqala dzarratin napa niku pemenyamal mithqala dzarratin khairan yarah. Kalau ya ngoten. Bila kita ini kan umurnya sudah mendekati ya. Dari amal kita ini yang sing sangne akeh iki piye? Sing kira-kira nggo Gusti Allah. Glu amalmu, ngoten niku kita waduh ya. Nah, ngoten nggih. Seneng, ndelok amal niku seneng. Ya, kira-kira seneng niku pripun? Ayuhan nasi eling-eling menungso. Ini setune ingsun Allah iku qad ja'altu. Teman-teman ndadekake sapa ingsun napa niki? Nasaban ing nasab. Ing nasab nggih. Wa keturunan ya. Wa ja'altum lan ndadekake ingsun wa ja'altum lan ndadekake sapa sira kabeh nasaban ing nasab. Fawada'tum mongko nuli nyelake sapa sira kabeh nasabi ing nasab ingsun manane ya maksude nyelake zat Gusti Allah ya. Napa niku Gusti Allah di dalam hati ya. Wa rafa'atum lan ngangkat sapa sira kabeh nasabakum ing nasab sira kabeh. Qultu ngucap sapa ingsun inna akramakum indallahi atqakum. Inna akramakum sune paling mulya-mulyane sira kabeh. Indallahi mungguh Gusti Allah iku atqakum, wong kang paling wedine sira kabeh. Dan iki bab kan bab wedi. Nggih. Wis menungso dikumpulke kabeh niku teng mriku niku. Bahwa bagaimana Allah niku mulyaake wong sing paling wedi. Wa abaitum lan gemoh sapa sira kabeh. Illa antakulu kejaba arep yen padha ngucap sapa sira kabeh fulan ibnu fulanin wa fulanun agna min fulanin. Fulano ibnu fulanin utai fulan bin fulan, si anu bin si anu ya. Wa fulanun lan si fulan si anu ya. Iku agna ora butuh min fulanin saking fulan liyane. Fal yauma mongko ing dalem dina iki Allah nyelake ingsun nasabakum ing nasab pira kabeh. Wa rafa'u lan ngangkat sapa ingsun nasabi ing derajat ingsun. Ainal muttaqun, ndi pira-pira wong kang padha wedi. Aina iku ing dalem ndi al muttaquna utahe pira-pira wong kang padha wedi. Ndi sing itu? Bismillahirrahmanirrahim. Fayarfa'u nuli ngangkat sapa Allah til kaum maring kaum lau napa liwaun bismillahirrahmanirrahim fayarfa'u til qaumi fayarfa'u ngono kae apa monggo diangkat digelar diangkat lil qaumi kedue kaum apa liwaun bendera. Fayatabi'u mongko nuli melu sapa al qaumu kaum liwa'ahum ing gendirane kaum. Ya iki kelingan nang haji ini kok ya. Nah, iki karong ono gendirane. Ya.
gendirane dikai abang itu kuning macam-macam ya. Nah, niku teng dina kiamat kita niku kalih sinten? Nggih. Kalih sinten karome sinten karome ya. Oh nggih. Mriki ya. Karome Pak Ki Musin. Oh ya melu. Ya. Oh iki karome si ya. Zainul Abidin mangkat kabeh. Jalil oh ya mangkat kabeh. Jadi karong-karong. Ku karong seno karu-karu. Karu-karu ku iso ana keluarga-keluarga. Ki anakku iki pake mae ndi pae ndi ngene kan. Ku anake sing beler melu sisan, kowe diken kabeh ora. Wah, wis jan nyoto tenan kowe kita tangisi biyen kok. Saiki awakmu deblok kabeh. Ya, ngoten. Jadi liwak ya. Utai mlaku mila mana zilih maring pira-pira panggonane kaum. Ya. Nah niku mana zilih niku tempat-tempat ana kemah-kemah barang niku nggih. Kemah-kemah. Niku padha karo ajeng teng pundi? Mina. Ajeng teng Mina niku. Niku mari Arafah, wah wis dikumpul-kumpulake dilebok-lebokke teng ngene napa? Kemah-kemah niku. Mangke terus lampot ngene Arafah niku sek-sekan mobil niku wong 12 km kok sedina sewengi. Sedina sewengi ya. Ya Allah, ora oleh medun pisan. Wah. Ya Allah teng ngempet niku ya repot. Niku mbing kita niku nembe ngoten. Durung sone dina kiamat. Fayat khuluna mongko padha mlebu sapa al-muttaqun al-jannata ing swarga. Bi ghairi hisabin kelan tanpa hisab. Masyaallah. Ora nganggo hisab niku. Wa thuluthiyatuna. Napa niku tekan kan? Wa ummatu khairul umami. Ya. Yahmadunallah fi jiddati warqa sulusiyatuna bidunu sulusiyatuna bi ghairi hisab ya ta ya sulusiyadkhuluna jannata bi ghairi hisab sepertiga umat Kanjeng Nabi niku mlebu swarga tanpa hisab. Nah wonten riwayat gendirone dicekel Abu Bakar, gendiro sing paling arep. Kae gendiro ini kan kumpulane ya. Nah, ngoten. Nggih, yo iki kumpulane namane iku Rifai. Ya. Nggih, go matur melu Rifai kok. Lho niku guru murid-murid niku teng mriku. Mula Sayyidina sinten Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku muridé kuwate ra karuan. Ya. Ngarep ngono kuwi ndelok mburi ora ketok saking wae. Iki ra itu muridku kabeh. Nggih, lha iya iki. Wis melu kabeh. Lah kowe biyen melu apa? Ya. Oke, melu Abdul Hadi kae ya. Oh iya kowe. Dadi biyen melu napa? Abdul Hadi. Zikir toreko, la ilaha illallah. Iya, nggih, ngono ya. Tuh zikir bareng ya, zikir bareng-bareng. Ngoten teng mriku, malaikat do mikir to. La ilaha illallah, masyaallah. Syabdul Qadir Jilani ngendika aku bisa nek dina kiamat. Ya. Muridku tak toto. Ya. Sing paling arep karo sing paling mburi iki akeh saking akeh nganti ra ketok mburine. Wong separat kena kok ikrak ya. Nganti tekan meranggen ini ya. Nah. Terus aku rapati-pati delamaanku tak rubah, tak geser. Kejaba Gusti Allah ngizini aku paring syafaat ning murid-muridku. Nah, paring syafaat, paring pitulung. Syafaat niku bareng Kanjeng Nabi mun diizini syafaat, Kanjeng Nabi lajeng maringi wewenang kalian wakil-wakile Kanjeng Nabi. Nggih.
ya para nabi, para rasul, para kabeh untuk pembagian ya. Kayak umatmu kumpul apa? Nggih. Umatmu, iki umatku ngene ya. Lah ngene Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, wah terus. Para sahabat-sahabat. Terus para tabiin ya, tabiin, terus ulama-ulama, para aulia itu kumpul. Para sholihin, Masya Allah, sing wajahe niku bersinar ya. Niku kumpul kabeh teng mriku. Gitu. Terus digiring niku sing gudiken bareng do melu. Pincang, picak ya. Apa matane uta ya. Sing gilani-gilani ya. Do melu. Lah kae makne apik, pakne elek. Pakne apik, makne elek. Makne elek, anake elek. Nggih. Anake apik, pakne makne elek. Lha kan ngono niku nggih, dikeno melu. Nang aku tulung lho ya, jadi tinggal. Nggih, kiri. Basa sakniki sampun ngumpul kabeh terus temtu-moto kabeh ajeng mlebu swarga. Wonten swara saking langit. Nggih. Bamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Wong-wong sing padha kokang dosa. Ya. Kowe kabeh do nyiseo. Aja melu. Wah, lho kok ora melu piye? Aja melu, pisah kono. Malaikate nggo bodo ya. Mikir. Dipisah kabeh. Masya Allah dipisah. Nangis gulung kuing ya. Ya iki yo nangis wong dipisah. Keluargane wong melu nangis ya. Sing apik-apik. Nangis. Gulung kuing. Terus nangis nganti kukimu do tangis-tangisan mriku. Berlaku berapa lama tidak tahu. Nah, Gusti Dondungo, ya Allah, mun kula tak mengucapkan perpisahan ping pisan malih ya Allah, pedhok kalian anak kula, dadi kula. Ya wis pisan gas, pisan. Nah, terus tangis-tangisan teng mriku rangkul-rangkulan, ya. Suwi. Barang ngono wonten swara malih. Bamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Pisah malih. Temper-temper malih nangis ya Allah Gusti temoke sekali malih ngoten. Temoke meneh. Ping 3 ya. Bamtazul yauma ayyuhal mujrimun terus pisah. Sing wong neraka ahli neraka kelingan terus sing ahli swarga di mangke dilangi. Ngangge napa? Banyu Kausar. Kanjeng Nabi maringi ngombeni wong-wong niku wau saking Telaga Kausar. Ketika orang itu diminumi dari Telaga Kausar niku, wabeh pikiran sing nyusahke kabeh ilang kabeh. Sing hasud drengki ilang kabeh. Ya. Ana wong ndeloke pinggire lho, biyen iki wong ning donya rada ayan ya. Saiki kok melu rene arep mlebu swarga iki jelas-jelas piye sih? Contoh sing wonten perasaan ngoten niku. Ya. Nah, begitu diminumi ilang kabeh. Terus dadi siji, atine dadi siji. Ya, seneng karo liyane, atine dadi siji. Wis ora ana perasaan kaya ngono mau. Lah niku mila orang yang punya anak laki-laki kok mati atau perempuan mati diakikoi nggih. Nah niku bocah-bocah niku kathah sing teng mriku. Nggih. Kepengin nulung goleke banyu kangge wong tuane. Hidup. Nah, terus wong tuaku ki ngelinga-lingu ya. Tengak-tengok. Nah, engko peduse niku sing nuduhake. Kowe pengen anu to ora bapakmu? Ya, ora makmu? Ya, lah kae. Ayo ditutupi. Pedus niku ngoten. Nah, pedus niku sing duduhi. Ya. Sing ora akikoi ndang kang akikoi ngoten. Ya, kita inggal ngakoi niku. Bareng pun do minum kabeh gogrok niku.
sing suwing, sing picek, sing diklok, sing elek, dadi ayu kabeh. Nggih, dadi bagus kabeh. Ya, kaya umur 40-an ya. Jare bagus-bagus wong niku nalika umur 40-an. Mula sing gaweane rabi meneh iki umur 40-an. Waqala alaihi salatu wassalam ngendika sapa alaihi salatu wassalam Rasul hikmati utawi pokoke hikmah iku makhafatullahi wedi nyang Gusti Allah. Jadi intine hikmah ya. Niku wedi nyang Gusti Allah. Lah kok inti hikmah iya barang wedi karo Gusti Allah niku njur dadi wong pinter. Mlakune khusyuk ya, wonge khusyuk ya. Karo tangga teparo ya ora tau ngrasane. Gitu. Nah, apik-apik karo tanggane, karo anak-anake ya apik ya. Karo bojone tambah seneng ya. Nah, niku punjere nggih saking makhfatullah niku. Petinya Gusti Allah. Aku golek duit, golek apa-apa iki ya mongkone Gusti Allah kakon nafkahi bojoku. Diperintah nafkahi anak-anakku. Ora ngoten. Nah, keranten niku terus dadi ibadah. Ya, dadi ibadah, nafkahi jenengan niku dadi ibadah. Sebabnya napa ikhlase niku lho. Saking wedine Gusti Allah. Ikhlas, ora tau ngamukan niku. Lah sebabnya napa? Lah kabeh iki ya anu kok. Jane niku wau sing makrifat dhateng Gusti Allah niku menapa? Niku mangke panjenengan kertos bilih. Kabeh niki jane Gusti Allah. Hakikate Gusti Allah. Pun sampean niku serik karo wong sing ngrasani sing elek-elek sampean. Tapi begitu ngerti nek kabeh mau saka Gusti Allah ora serik. Ora sido serik. Sebab iku kabeh ora hakikate gaweane Gusti Allah. Ngoten. Ora ana Gusti Allah kok gawe apik tok nang mboten wonten to. Gusti Allah kan gawe apik ya gawe elek. Jadi nek ngrawus bojomu ya sing karepmu ngrawus Gusti Allah. Ora ngoten to. Wah, Gusti Allah paringi direkon supaya ora ngrawus aku. Ya Allah, alhamdulillah aku dikrawus ngilingake. Ora kok ora sing kemaki, biyen leke sing wedok sithik ngono kuwi, langsung tak. Kowe iki sapa? Wulet gaya. Gaya gitu kan. Lah sing ngawenake biyen karo kowe iki ya Gusti Allah. Ngoten lah. Gusti Allah. Nek Gusti Allah nyoba kowe bojomu cerewet. Nggih. Ya aja nesu, ya. Ora nesu, ngoten nggih. Mula wong sing makrifat dhateng Gusti Allah niku ora gampang nesu. Ora gampang. Kuwi anak-anake diopak-kapake kaya wonge tenang-tenang saja. Lho iku paten kabeh harus diatur. Ngoten nggih. Nah, ora usah susah-susah, enggak usah susah. Enggak usah mikir-mikir akeh-akeh enggak usah. Ya. Anakku kok beli kira karuan wis pasrahke Gusti Allah. Nah, apa kok beli ora sing gawe. Nah, ngoten ta nggih. Ngoten nggih. Angger ditungake Gusti ya Allah Gusti, muga-muga anak kula panjenengan paringi hidayah, paringi sehat, akalipun paringi dados anak sing saleh ra ngoten. Anane kok jemblalu niku ya wis bejane awak wis rasa bersulo. Wa qala lan dawuh sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Mas'udin maring Abdullah bin Mas'ud. In aradta lamun ngarepake sapa sira antal pinto petuk sapa sira ning ingsun. Faksir
monggo ngekeh-ngekehna sapa sira minal khaufi saking wedi ba'di ing dalem sawise mati ingsun ya Ibnu Mas'ud niku lan tersalit Abdullah bin Mas'ud nom-noman sahabat ya. Nah, tapi niki walime ra genah pinter ya. Nah, kan Nabi nek kowe sok petuk aku kepengin petuk aku ya ngakeh-ngakeh wedi menyang ingsun wedi menyang Gusti Allah. Waqala Al-Fudail ngucap sapa Imam Al-Fudail Syekh Al-Fudail man khafallahu man utawi sapa wong iku khafa wedi sapa man Allah Gusti Allah rahu ya Allah Gusti Allah dalla monggo nuduhake hu ing man apa khaufu wedi ala kulli khairin ing atase saben-saben kebagusan. Nah, jebule saben-saben kebagusan niku tumbuh nyumber saking rasa wedi karo Gusti Allah. Maka lan ngendika sapa Syibli. Imam Asy-Syibli niki seorang mufti, seorang apa mursyid thariqah. Thariqah yang besar, waliullah. Rahimahmukum lasi wing Asy-Syibli Allah. Sadurunge Syabdu Qadir Jilani maksudnya. Jadi lebih dulu generasinya. Ma khiftu rawati sapa ingsun Allah insyaallah yaman ing dalem siji dina illa raaitu kejaba ningali sapa ingsun lahu maring Allah baban ing lawang minal hikmati sangking hikmah wal ibrati lan pitutur ma itu kang durung tau roh sapa ingsun ing bab kotu lan babar pisan. Niki sekarang soal wali gede. Nah niku. Nggih. Jadi aku ki anggere wedi karo Gusti Allah. Niku Gusti Allah mesti maringi weruh menyang aku lawang hikmah, lawange hikmah. Lawange ibroh pitutur ya. Sing aku ki urung tau roh babar pisan sadurunge. Wa qala lan ngendika sapa Yahya bin Mu'adz ma min mu'minin ora ana utawi wong mukmin yang malukan agawe sapa mungkuna mukmin as-sayyi'ata ing amal ala illa wayal haqu kejaba ketemu sapa kejaba ketemu ing mungkuna as-sayyi'ah apa hasanatani kebagusan loro ora ana wong mukmin ngamal Allah kejaba dhek mau nemoni loro bae kok seolah Allahne dhisik lah Allah niku maksudke napa niku khauful iqabi siji wedi siksa warajail afwi lan ngarep-ngarep pangapura. Jebule wedi siksa. Nggih. Lan nek wedi siksa terus ngarep-ngarep pangapura ora ngoten ta. Banyakan. Nggih. Lan jenengan niku pas diwian mikir-mikir aku ning kuburan aku ono wong gede. Nah, sing bulet aku ya. Nah, terus ngarep-ngarep datang Gusti Allah, ya Allah Gusti, muga-muga panjenengan ngapura datang dosa kula. Dosane wong niku akeh. Dosa kula kathah sanget ya Allah. Sak lapin nggih. Kaya dene napa niku
Garangan. Kata lapin batin garangan. Bena asate ini ing dalem antarane singa loro. Siji singone siksa, loro singone pangapura. Peti kabeh sing ngene Gusti Allah. Ya, dia di tengah-tengah. Mlayurne ditubuk, larune ditubuk. Singa ya. Nah niku. Esuk saya ra karuan, nggih. Mengko nek mati engko aku piye dina kiamat. Nek dina kiamat aku iso digiring wong-wong apik-apik ora. Ya. Nah, niku kabeh jadi pemikiran sing menyedihkan, ya, menyedihkan. Wa fi khabari Musa, lan ing dalam beritane Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Wa ammal war'una anapun utawi pira-pira wong kang padha wirake. Wong kang padha wirake niku menjaga diri saking perbuatan sing ora pantes, wirake. Kaprawiran. Kaprawiran. Iku fa'inahu mongko setune kelakuan iku la yapka ora tetep sapa ati wong suci illa yapke apa? Yapko. Yapko. Kadang-kadang kula bingung kadang-kadang ragu-ragu yapke apa yapko. Sebenarnya yapke niku ora ijek siksa. Lah yapko ora tetep sapa atun wong suci illa kosat ilana kosat kejaba mengurai ing ahad apa al hisab napa niku kayak polisi ngoten niku napa namanya nyekel tertuduh teng mriku napa di napa diinterogasi. Diinterogasi. Usut. Apa hisabu pengusutan. Usut niku mangke dihukum. Kowe salah, dok lagi mlebu penjara. Ngoten ta? Niku melalui pengadilan. Jadi pengadilan itu terakhir ketika sampun diusut, hisab niku diusut. Salate pertama kali nopo pripun amale pripun terus hisab. Bismillahirrahmanirrahim. Wa futishat lantin titi diteliti apa mungkunulah amal amma sange perkara fi yatehi kang ana ing tangan lorone mungkun ahad illal wara'ina kejaba pira-pira wong kang padha wara fa inni monggo sedune ingsun iku astahi isin sapa ingsun minhum saking munah wira para wong wirake wa ajluhum lan krono arae mengkonolah al wara'in an arfuko nggih an auqifa niku mboten roh nggih an auqifa ento mandek sapa ingsun hum ing mengkonolah al wara'in lil hisabi karena akae ana hisab. Dadi nek ana wong wirai-wirai piyambake niku mandek. Mandeke napa nggih?
Mandek niku sebab menghormat karo wong-wong sing padha wirai. Ya, kiringan ku bakal dihisab ya, amal. Nek wong wirai-wirai niku mangke kan sing slamet. Nah, niku artinya napa? Penilaian bahwa orang itu wirai atau tidak niku saking dirinya sendiri. Wong sing wirai sing warok-warok niku mesinnya nggih ora tidak merasa dirinya warok. Mboten merasa dirinya niku unggul niku mboten wonten. Wong sing alim, wong sing khauf, wong sing niku sing warok. Nggih. Nah, ngerti. Jadi ora ana takabur blas aku ki wong wirai. Ora. Nggih, mula tengene tasawuf niku orang itu selalu melihat orang lain baik. Husnudzon. Ngoten nggih. Husnudzon. Nah, prosesnya yo baik. Menuju kemana? Menuju kepada kebaikan. Jadi orang yang bertasawuf, orang yang berakhlak. Tasawuf beda kali akhlak. Niku nek cara sinten niku putra ulama ya mangken. Nggih. Niku sing diungkapake kalian Profesor Said niku nggih. Niku sauratul ruh. Ya. Sauratul ruhani. Nah. Napa niku? Sauratun ruhiyatun. Saurah niku revolusi, perubahan-perubahan yang cepat di dalam ruh kita, rohani. Karena apa? Perubahan-perubahan yang sangat cepat. Niku karena kita niki selalu melakukan hisab dalam diri kita sendiri. Kenapa niku? Muhasib tiang-tiang ingkang selalu napa niku introspeksi. Nggih, introspeksi. Memandang kekurangannya sendiri dan sebagainya. Bagaimana kita menyempurnakan, bagaimana kita memperbaiki diri sendiri. Lain dengan orang yang merasa sudah sempurna. Wong sing rasa sempurna, wah melu iki dicuci utake biar sempurna. Wong kowe iki apa jenengane di dalam dirimu sempurna, kamu harus melihat orang-orang mana yang tidak sempurna, mana yang menyeleweng dan sebagainya supaya kamu itu membenarkan. Nah, jadi dia itu sudah merasa dirinya di atas, melihat orang lain apa rendah semua. Nah, niku wonten ingkang ngoten niku golongan-golongan tertentu dalam Islam niku ngoten niku. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Ya Rabbana Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Radhiyallahu tabaraka wa ta'ala. Allahumma wal jannata wa na'im saqatana. Allahumma ya Allah inni as'aluka inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan shalihan taqabbal wa rizqan halalan. Allahumma arzuqna hubbaka wa hubba man yuhibbuka waj'al lana al-amal alladhi yuballighuna ala hubbik. Allahumma ya Allah, Allahumma rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbayana shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa adkhilna jannata abrar bi rahmatika ya aziz ya rahman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Ya na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين تقبل الله منا ومنكم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.